Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ismi Rudi, ana min Ciomas, ana talibun. Ismi Maman, ana min Dramaga, ana talibun. Ismi Ahmad, ana min Pagelaran, ana tajirun. Nah, ismi Agung. Nah, ana min Ciomas, Bukit Asri. Ana talibun. Ismi Nanda, ana min Bukit Asri. Ana Udang Suri. Udang Suri. Ismi Mohon Budi. Nah. Ana min Boba, ana Tori. Ismi Azam. Ana min Jawa. Ana Tori. Ismi Samsung. Ana min Ciomas. Ana Tori Bun. Ismi Alban. Ana min Pasir Jaya. Ana Tori Bun. Ismi Iswandi. Ana min Cipadigi. Ana Tajirun. Ana ismi Heru. Ana Muwadok. Ana min. Ana min Ciomas. Ana Muwadok. Ana min Ciomas. Ana. Ismi Hunawan. Ana Muwadok. Ana min Bogor Damaga. Ana Muwadok. Ismi Akmal. Ana min Bukit Asri Ciomas, wa ana Qalim. Ismi Sujarwo, ana min Cibarigi, ana Muntakoim. Ismi Badi, ana min Taman Pagelaran, ana Muntok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.